tambah nih geger. Tambah gambar empeng. Wih kadras ngawur. Wih kadras. Menika Mbah Sema kula aturaken Masya Allah, Pak Lurah aku gak kok bayar gak apa-apa. Tenang Pak Sumpah. Nyidam Sarias anu enak aku saka mak-mak Indonesia nih Mbak Hadi Kusuma Wardani orang warga. ayo ayahan ngapain yuk ya musiknya Indonesia yuk spot musik yuk Hadi Kusuma ini semuanya yang untuk aku musik masih Mahani, Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulatan? Masa Pak? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku? Iya. Aku parfumnya bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Ini gue Mas. Tanganmu, nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Oh iya ini? Bau melati? Mosok kan Dok? Wah, kok mesti. Dia mau Yuk cendalu Kak Tante. Alhamdulillah. sampai pindah kemari ya Pindah soal wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, berarti gini. Nggih, no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantung ngranti utawa ngenteni duit duit. biar ini penjabaran ini Dok Ngrandu. Ngeran. Ngeran kuwi kan ngrantung ngranti utawa ngenteni duit iku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing diteni napa nek mboten duit? Oh iya bener. Iya ta? Iya, tangkone apik. Nak janto kowe ayu, nyatane moto duit engko ya. Wong jaman saiki iki moto duwiten ki wis lumrah. Indus ekonomi sembarang barang larang. Ya to? Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke duit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan duit, kowe ora duwe sedulur. Oh ngono, berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang duit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe duit. Berarti sampean ten mriki golek dulur. Sing duwe duit. Pak Lurah duit lo nggih. Iya. Lah Pak Lurah sugeng jalu Bapak Suparti. Suparto kok Bapak Suparto. sing bayar kowe anu kok kan sing bayar kowe lak Pak Martono Nggih. nggih Lewat Mas Ponco. oh makanya Ngoten. Suparto ya ning tegese dhewe nek aku Mas. Oh, kono yo iki dhewe. Nggih, Mas. Diane saiki ayo yo pinter Mas. Kula. Su Kuwi sume. Lha jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto iki kan mamek. Ngaten. Iya, pinter ta iki. Kuwi Pak pinter ya Pak ya. Sume. Mak ning waduh masyarakat sume seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. betul Mungkin periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Ah. Desa Ngrandu. Amin. Ini penting syaratnya kula bisa ditangkap lho Pak. ya Nah, ya. Kuwi mau
Supar. Terus terakhir Par lho. Par. Su niku sume. Oh, Par. par. Sak paran-paran memuji merenggang lidi. oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat iki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso iki sedekap ngene to, Mas? Nggih. Tangane iki wis ngene iki. Ngeten lho Pak. Oh, Ngeten. dikir. Ora, Napa? kapalan iki. Eh. Ya dikir. Tasbih. Tasbih. Dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh, no. Terakhir. To kuwi toto karto tentrem lan raharja. Toto Toto karto tentrem lan raharja. Mula desa Ngrandu menika dados desa ingkang toto karto tentrem lan raharja mergi kan dipimpin Bapak Suparto. 2 periode lho Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh amin Dadi Allahumma. meneh, amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Alhamdulillah kowe kok iso kok dibatal karo Pak Lurah ngomongan. Kula, Apa pas prai apa panen ya. nah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Wuh, Nggih, surang ngeten iki nggih nganggur. Oh. gak Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh Nek tenang. kowe ngerti alasannya kok hari kok ya. Yo turah ngerti. Sak dunia wis aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa dari Pak kan kok tanggal 14 nggih yo wis nek aku coba ngujak mangkat aku dan apa enek jenengan mergo tresnane karo aku Ya. Iki ana pamundhut doan. Nggih. Oh piye dhewe ya? nggih Iki ana sing nyuwun lagu pepiring. boleh Sing urung iki mau apa iki? iku mau Mbak Mayang sing Di Jamsari. Di Jamsari ada ya? Nggih. Ah, Mak, kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus pitung dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah? Gambar emping. kuwi kadas ngawur. Oh, Kuwi kadas. tambah boleh sakniki tatone Pak Oh iya. tato wineh iki lho di pundak lho wineh Pak Ini apa? wineh pari lha iki yo teng isore Yo. Lah suka teh. lha iki isore nek nembang ora juga Ayo, apa di sini kan? Ya. Ah. dalem nek jenengane bladus kok. bladus kuwi Menika Mbak Semo kula aturaken ya mau kota kuning sampun Mbak Elisa. Menika di jamsanipun Hani Kusuma. Ayo. Ini kemarin mau gandrung ini. aku tadi ini Pak Iya dong. sing seneng aku kok sing seneng ini Seneng sih wedok. oh berarti aku sing seneng ini Ah. jadi gak jeneng Kok wegah mau lek ngerapek-ngerapek. iya cak ayu alah ayu itu kok undung masya apa to awakku dhewe Dia bisa mlaku-mlaku kalau ngidul ngono kok mau meneng ae. wong ayu cak Cek terus swasana. maneman nek mlaku-mlaku ndak kaki capek mending ning omah dipangku dilus-lus dijeti pundake nek wis terus dolanan alah rambutnya dikelabang disisir ngono cah ayu sing bilang rambutnya ya ini gak entuk duh dewa jawata
besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Masya Allah, Pak Lurah aku gak mau bayar gak apa-apa. Tenang Pak, sumpah gak mau bayar ikhlas. Ya Pak Kanggo yo. Pak Kanggo. Apa? Ngerti kok Pak? Apa? Ayo me Pak, Pak. Biyu. Gak ada ini pengen kayak. Orang mungkin saya kuat mantu. Ya iki lho ngeluyane dagelan itu bang dalan iki. Dagelan iki iso mangkung sinden. Dalan iki gelem ora gelem iso ngedep gebok. Ora apa-apa Pak, gebok lah halus. Jadi baru lulus halus e Pak iki. Gebok bisa lulus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentuk. Duduk mungkin iki. Au. Umpama sira nakoda. Rasane piye Rek? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane ngono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantanan. Treno yo diganjel sepon ae. Ngono. Sepon kowe. Kayak begitu. Ketebalannya langsung pada ngono. Pon Nonong. tanpa perahu sasatra dan pepatri. Ayo bareng gak gareng nyidam Nyidam syariat mau jangan yang sing request lho Rek. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gani iku kondalan. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Oh iya. Nggih, mun aku mayang kek piye-piye do pirsa, iki lha tek wayangane apik garing iki, engko sok ngarep nangkap aku. Sing gareng gini makan kok. Kok Aku bagong ya aku. Ya kelas lah, komaku dengan bagong ini sak kelas aku bagong blondor. ini aku ngomong mulai untuk usul. Apa? Jenengan aja bagong. Lah apa? Kebagusan. Jenengan nogok. Kok kopi lambene ombo ya. Ya. Lah iki mau wis digawe karo Pak Lurah. Ini karo Mas Gareng. Kon ngebake jam 3 mergo selain luat ya ndelok bal-balan Spanyol karo. Lah, yo ngomong meneh. Jenengan fokus. Kasane ya lain. Kok difokus ya fokus. Wis siap. Fokus. Yo kalau jam sari Mas. Jam sari. Ayo buka saka keyboard yo. Digalak iromone untuk ngapa cilik Mas Kasih. Di sing ngendak Mas Kasih. Oh iya, sama Mas Kasih. Lah Mas Ardi pun di Mas Ardi. Kae. Anu enak aku saka mak-mak Indonesia mau duit karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap. Nek digawe. Niki lho, Pak. Ndi? Gerbak. Abi. Gerbak. Butuh kuwi berarti. Kuwi Arnold. Ya. Badan Mas Ardi kok malah nulung sungi. Belum beli saya harus masuk. Ya. Tembak kena. Ya, coba. Ya.